Wong kono ke lho. Mbah Naryo. Yuk. Bagiman CS
Piye? Bae celukane Mas. Janjane kowe ning ngandi. Oh. Oh. La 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 la. Atiku sujana. Atiku sujana. Kencan karo asap kok. Penak ya, Bu. Heeh, Mas. Campur sarine sapa ta, Keke? Ya bumi. Watonmu ini ta? Heeh, Mas. Tenan kok. Mangga apa sesuk? Mantep. Janji ompae nganggo la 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 la. Aku berkelingan Sumiati. Jane kowe ning ngandi. Iya iya. Kelagatmu sajak nyurikani. La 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 la. Atiku sujana. Kencan karo wanita liya.
panas langsung ke terang ya mawon iki. Alhamdulillah. Nggih muga terang. Iki panas malih, Mak. Preken ning dadi sepi. Oh ya. Waton Wuli Sinengkuyung Audio Sound System Putra Agung saking Sanan Karayudan. Deras sing jalare nganti aku marem jroning ati preng kuning dadi saksi ana ngambak desa Purwosari. Iya matur nuwun Mas, sakderengipun doa panutup kula mesti salah ngadeg nih bamangke sak
ngantuk rada sigak ngono ya. Nggih. Kok halus terus. Urip ana kutha gedhe Ono ayo ngono. apa-apa wae laden sesideman Awas, sogok. Ayo. Yo. Luwe gede paten ono timbang pepisahan. Rengya wangi samudono marang kula garwanya Praputra. liwat pincange alasmu keduka ananda atiku wasling serius aku isih mampu ngladeni solamu Mongko kowe bocah kuno, nadyan bocah kuno alimpo. Jiwaraka kuka urung, atur mantan namprung, Pripun Pak, menika gayeng mriki napa mrika? Marai tabuhane mriki kan perunggu lho, perunggu suarane wis beda ya Mas. Mas Adwi lagi perunggu. Kowe iki coba bedak-bedake. Kono ki wampuh banget kok ndani. Oleh nah bingung arah kula. Padha kaya kula. Padha. Sepunten ya bingung arah. Nggih. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembaran. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Niki mau dipotong mboten, Dalem. Mbak? Jane dipotong. Bisa.
Bagaimana HP Anda? Bledos. Mas Jan aku tetringi. Ulo sawasa pengendut. Sekali-kali Dados? Dados. Apik kok kaya Kang Bumbung. Neng aku iki lho. Sing neng punden-punden kono. Iki lho urung awet aku wis joget. Mbayangke sik aku. Ayo siap. Apik ta? Apik ta. Lah ya iso. Nah ya. Kandhane. Yo. Hop.